Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Isma Ois. Seperti biasa, selamat pagi, selamat beraktivitas untuk semuanya penonton setia Deni Isma Ois. Kali ini Mbak Isma habis ngeterno Dek Ferry sekolah. Dan ini Mbak Isma ape nuruti salah satu komentar yang ada di Facebook Pro nih Mbak Isma, yaitu Isma Ois Ferry Mendel. Bakal tak turuti request dari Mbak Puspita Pertiwi. Ini gak salah ya guys. Iku dingi kayak kok berkomentar ini, Mbak tak tunggu-tunggu kontennya, videonya kok nggak ada yang pengen ngerti carane tutoriale memasak jamur lumut. Nah ini jenenge jamur lumut guys, dinteni videonya Mbak Deni kok nggak ada, Mbak Lipa nggak ada, ini kayak ada maksudnya pengen jaluk durasi yang sangat-sangat panjang koyok nih YouTube. Jadi iki nanti Mbak Isma akan menuruti salah satu dari sahabat onlineku yo, bakal tak tudono tutorialnya dari mencuci jamur sampai bumbune opo ae sampai memasak. Untungnya jamur ini beli masih dan urung dimasak try. Kita masak satu buntel tak gewek ning gone Facebook, dan iku mbake pengen roh carane, soalnya ning kono-kono gak enek jamur kuwi dan gak roh rasane, penasaran ketoke inuk tapi penasaran ning kono gak enek ngono. Pengen roh iku ki jenenge jamur lumut Mbak. Ning kene iki yo nek musim ngene iki ape udan ngene iki akeh, tapi tempat iki kadang dhisik dik cilikku nek aku ning sawah sering golek ning sawah kan ndeng kali. Yo. Terus ngono ki ning gone ngisor wit pelem biasane akeh ning alang-alang ngono ki lho, nggon suket-suket ngono ki sing lemur-lumur ngono ki karek njipuki ngono guys. Iku ki asline jamur iku ki sangka banyu, tak kandhani kowe. Inuk dimasak. Kemarin masak sak buntel sempet kurangan. Kudune pedes, nek pedes kuwi inuk. Dan iki jek duwe sak buntel. Rong buntel sing sak buntel kae make guys. Kae make tak tukokno yo. Ape tak masak. Gampang nek masak, Mbak. Iku isone cuma di tumis alias dioseng-oseng ngono lho. Dadi nganggone ya simpel, cuma brambang, bawang, lombok, sing penting pedes ngono. Sesuai selera dikit tomat kenek gak kenek. Kemarin aku gak tak kasih tomat. Iku wis winuk mangane sego jagung. Waduh, jus. Kudune pedes jamur iku. Terus apa meneh ya? Tak dono jamure koyo piye. Masak apa, Mbah? Jamur. Podo jamur, tapi nek Mbak Isma lebih suka jamur iki lagi musim seneng jamur barat. Karena ngerti jamur barat gak pemirsa? Jamur barat iku enek-enek pas angin. Dadi enek ning alas, ning kuburan iki akeh banget. Wingi kae ponakanku sempet digolekno masku iki sampai sak apa jenenge baskom, aku kok pengen. Iki kali iki tak dono iki jamure masih. Ya ae guys ning kulkas iki nek dong telo, enek bayem, enek terong, enek tempe, enek tahu, enek godhong kates. Ini kalian ya. Dan kalian ngerti jenenge jamur lumut. Ning kene jamur macam-macam guys. Enek jamur lumut, enek jamur kuping, enek jamur lunjuk, enek jamur kancing, enek jamur barat, enek jamur janggel, enek jamur inoki. Jamur banyak sekali di sini. Tudono jamur iki. Sik. Nah, namanya jamur lumut seperti ini. Iki biasanya nek masak enek sing didang jian ben keset.
Tapi nek Mbak Isma sementing dicuci bersih ya. Dicuci bersih ngono wis. Jamur iki enak banget. Adem guys, iki nggo pokok adem ngono lah. Mek koyo rumput laut. Rasane koyo apa ya? Nek bagiku ki pokok enak. Iki murah, sak buntel ngene iki isine hargane cuma 2000 ning gone Mbah Rum. Iki mesti omahe iki rasan iki. Oh. Cek rong buntel ki sing sak buntel ngene mae. Oh. Wah, ki banget lho ki. Jus. Jamure apik-apik, guys. Jamur langka. Enaknya jamur kuping rupanya coklat krenyes nek dibotok mantap. Mari kita masak tutorial masak jamur lumut ditumis. Request dari Mbak Pratiwi. Tak cuci nih sih. Sak buntel lagi yo, karena sak buntel gini mak engko yo gak entek. Iki nek dikek kulkas gak cepet busuk guys. Ijek apik ae. Jos pokoknya masih bagus. Loh guys, jamure diombal ki cewek mak kon nguseng nisan, ben sisan kok dientul-entul. Namanya jamur lumut. Penasaran sing do ning ado-ado kan gak enek. Jare enek sing gak dimasak ya, Mbak. Ngiler. Tinggu tombo adem iki. Langsung dadi pangan didang. Biasane nek wong nggonku didang ben keset saurunge dimasak. Kok malah tapi nek aku kok rasane malah ilang. Iya. Iki aku tak cilikku golek ngene iki. Nek sawah. Awas iki genane susu. Ayo. Bano. Anggo tumbuhne tumbuh rancangan. Ayo. Mbah. Endi nek Mbah? Kene. Mbah Pak RT. Iki. Nggone Pak RT. Sak loro. Oh ini sing pedes berarti ayo dan dimukul Mas jagung. Ya aku mau janjine mak tuku jagung lali. Temune sego jagung. Lah engko tuku. Iya naik karo sego jagung. Mandene. Enggak ngeres guys iki maksudnya iki. Ngilangno kuwi lemah. Biasane iki kan yang lemah nek matan yo yang pasiran yang alang-alang. Aku nang gletong rada ya. Terus digrojok. Tapi kita masuk resik lho. Biasane nek ning nggonku ngono kae nek enek sukete cilik-cilik. Coklat ngono kae lho ora kowe. Pengen golek deh, guys. Ayo golek ning nggonku akeh. Enak apa? Iya, tapi sok nek pas mulai, Mbak. Nek sawah tapi kok ndek kali kono. Gak ning ngarep ae Ning ngarep omah. Nek mata nek sing ning ngarep omah ya, Den. Kayak nggone Mbak Panpi lho, ketake ning ngarep omah yo. Tau nyusuki diusruk-usruk. Iki banyu iki, Den. Jamur iki. Banyu. Sampai resik. Isone ya gur dioseng-oseng jamur iki. Ora enek ning ngono. Nah, tapi ning gone pemirsa iki enek sing gak kanggo, Mbak, jarene. Iki. Bukan era kanggo, tapi dhek gak eroh nek kena dimasak. Gak. Delok kok gak waca nih komentar. Ning Lampung ora dimasak nih. Yah. Gak doyan lho ora Jawa iki, panganan enak iki. Soale de rasa cangkem. Oh, ini Mbak Yani yo. Waduh aku diingi kae nggo sak buntel kurang. Bumbune iki simpel Mbak, cuma brambang, bawang, lombok wis ngono tok, kan oseng-oseng iki. Isone yo dioseng-oseng, terus dijangan iso apa ora Mbak? Ketoke ra iso. Ora nyemer. Kan soalnya banyu. Soal iki cara meneki jamur air, guys. Jamur air. Iya nek dijangan ae kok kemerangyang. Kan nek dijangan kuning kaya
rendang nang enak. Diurep ya iso ya jangan diurap iso ora ya ora iso. Ora enak. Ya dioseng di sini enak. Tapi yang nek oseng kok inuk. Heeh. Sampai ismek ahli ning perosengan. Yo. Nek ora nduki soalnya apa-apa dioseng dong telo dioseng. Kene ki enek yo. Dong telo dioseng enek. Enek. Lah aku dek ning Surabaya. Ning kene yo enek Terus cuma jarang kangkung. Waloh. Gak nek kene. Labu waloh. Kuwi dong menyok. Godhong tuh kates godhong apa sembukan sing marang dioseng. Kono iki senengane oseng-oseng. Iki semakin dipedhesi semakin wino. Jus ya. Pokok kudu ane bumbu. Gak Mbak aku tau susu Mbak tak enteni blok epik mang lho guys iki. Lho, ongkang-ongkang lho. Aku ongkang-ongkang dadi mandor. Karek mangan. Wis. Cacingnya iki wis bergerak iki. Mau sarapan ket mau. Biasanya kan aku isu, Mbak. Wis tak gak tahu saiki. Jare bojoku, iki asine ngelangan. Lah kowe diingi kae rarene awan kae. Karo nganu lho. Mangane telat-telat. Ya, ngeranu ngelu karo opo? Ya kurang mangan. Ngelu kurang mangan. Kurang duit. Dicepoki duit kok sak. Anu ya waras. Guys. Lah coba sih lembek guys. Iki lawae jane anu menduan enak. Pelas jane. Malah aku pengen pelas. Yo. Pelas sing anget-anget tuh. Kita tulisannya ning kene, Mbak. Ya wis. Lah ndi? Nek nggonku kan ning kene ngono. Ndek. Oh, kowe nek malik-malik. Guys. Mulai memasak. Iki sing kene iki kudu dicilikno sik. Luar koyo wong. Luar. Peteng ora? Kakno Mbak, ndi? Kakno yo. Kene iki. Ben tambah asam. Ki wajane iki ngene lah ki tapi gak kantil, guys. Kaget. Urung. Lah. Peteng. Nek kodong. Ngene. Karek dikeki tomat poren aku gak seneng. Gak seneng. Enak-enak ngene iki. Enak ngene sih, tak gedekno. Bentang. Bentang mata soalnya wis lesu degage nang mangan kono bareng-bareng. Mangan ning alas enak iki. Iya, Jen. Nek golek entung ngono kan lho. Inuk bontot. Nganggo godhong-godhong jati. Tambah ngisik sing ndak layu. Aduh. Nek mati nang ngene. Terus nang ngene kan. Wah, bumbu enak banget. Campur mbek campur enak ora ya? Ora enak. Tempe ngerti oseng. Apa enak. Walau iki oseng kuwi kok. Nek lebih-lebihne malah. Tadi lho seneng. Terus tak tumboni nisan sekarang ini enak pas terus yang resep ya yang papat yang nemo remuk coba coba nah diperatan ngurus tinggalnya api anak tinggalnya juga
Ini tripod. Deket. Ini sekali. Allah. Lo ngono ya. Alah. Apa? Saya tak foto kirim lagi untuk thumbnail. Kirim. Ya Allah. Luar biasa. Apa kayak silakan foto. Ini tak fotonya nih. Mas, kapan? YouTuber kakek foto. Kopior. Jegrek. Ya gak ngono ya gak apik iki, guys. Gak di foto-foto ngene dhewe. Soale ini jamur berair. Ini. Aku kok gak ora ndek bengi, Den. Aku kuat teman, Den. Sakat turu sampai jam 12. Ada nih gue. Sampai sih saya kan di telepon Pak Anefari kan lembur. Pak Anefari ki sampai setengah 11 nepon. Agak mulai jare. Yo ora teko anu ngene. Dadi badok apa? Tapi bintul kabeh. Ngamuk apa? Amel yo ya, Mbak. Alergi dingin. Aku bareng nguyuh ijo. Kayak kademen wong ulune iki jebobok kabeh koyo enek gendruwo. Oh, kaya Amel, Mbak. Esuk mang yo ya ngono. Loh, lah aku teh ngono. Terus sakmu ini di bengi wala tak ruk. Kakak ya apa minyak kayu putih entek. Plesker ki mang tak bulet-buletno. Sing kene iki lho, aduk lho sampe abang kabeh. Mrido sikil turu karo ngonoan. Tatalan. Wong kademen kok dari pasar oleh dipateni. Ini wis bando nek akhire sendiri itu. Akhire wis nek minake dadi winuk. Terus Kaya siji. Wong anu kok apa jenenge? Dikek ning kulkas ki apik ae ora piye-piye gak. Kan nek jamur putih pirang-pirang dino nek sing tiram lho Den yo. Nonyor ora nemu masak. Mbok jamur apa ae? Bosok iki gak, guys. Iki kuping gak ndendeh. Gak ndendeh. Dan aku malah pengen nganu jamur janggil. Iya kok ora nek wong anu ya, Mbak. Enak wong dodol ki kono nek kasih Manado iki, Den. Gelem ora parah. 15.000. Enak kuwi. 30 sekilo. Dioseng sedep kok ya. Heeh, koyo jamur dami. Ayo pi gak parangan mbek aku. Ayo. Tuku sekilo. Yo. 15 sih sak anu setengah. Wis senengane bojoku, Mbak. Jam perjamuran ngono. Jamur kuwi. Kampus. Jamur-jamur yo seneng. Jamur kancing sing ireng lho jare yo enak. Tapi aku urung tau nek sing mentu-mentu segodi jamur kancing sing gedhi. Heeh. Sing mbok dono. Nek sing mbok dono jamur apa, Den? Jamur anu, Mbak, sing jenenge apik lho. Ireng, Mbak. Anu jamur apa ya, Mbak, ning gone ngono anu. Apa? Enak. Kurang apa? Celakukan. Loh, iki lho, Mbak sapa? Request dari Mbak siapa? Mbak Puspita. Lho, Mbak wis mateng Mbak jamure. Jos jisi. Aku udah ndelok, Mbak. Sidem apa piye, Bang? Bone kono ge enek kok ketoke enu pengen. Lho, Mbak, nek lho, nek pincetnya bisa wajan iki lho rene merapat. Langsung tak masakno, Gas. Besok apa? Nek kalau kok kecet iki, Bang. Wis mateng ini tak wis mateng. Biasane akeh bareng. wis tak tutup gak apa-apa. Letoy diulat-ulat wis ngono. Terima kasih banyak sing selalu support konten-konten terbaru nih Mbak Deni, Mbak Isma. Kan mah oke apa guys. Pamit ya. Minggu sarapan. Lagi ke terakhir pengen mau pentas loh. Karek kerupuk iki kok. Iya. Coba ngene iki. Sik tak fotone. Foto kabeh. Foto nang cekrek-cekrek.
Piye ki Mang? Kok sampai lali. Terima kasih banyak sih selalu support konten-kontennya terbaru Mbak Deni, Mbak Isma, semangat cara masukan. Pokoknya tetap semangat, jangan putus asa, jangan menyerah meskipun apa ae rintangane ngono guys yo. Tetep maju. Sini gurine ku yo letai. Wis ngono Mbak Deni, Mbak Isma, titik ala ketara dadi wong apik aja sampai ngarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nek gak timbangi mbek buju stres.